Ala la tanalul ilma illa bisittatin sa'umbika amma jemu'iha bibayani elingo dahasil ilmu angin nemperkoro bakal tak cerita ke kumpule kanti pertelo dukain wahirsin wastibarin wabulhotin wa irsadi ustadzin wa tuli zamani rupane limpat loba sabar ono sangune lan piwulange guru lan sing suwe mangsane anil mar ila tas al was al ang qarinihi fa innal qarina bil muqarini yaqtadi jotakon songko wong si citakono kancane kronosa temene konco manut kang ancani fa ingka nadha syarrin fajannibhu sur'atan fa ingka nadha khairin faqarinhu tahtadi yen ono konco olo lakune dang dohono yen ono konco bagus enggal dang konco nono ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa inwanun li kullil mahamidi ngajio krono ilmu maesi ing ahline lan ngunggul kelan dadi tondo tingkah pinuji wakun mustafidan kulla yaumin ziyadatan minal ilmi wasbah fi buhuril fawaidi ono ngalap faidah sabendino ing tambah songko ilmu lan langi segorone faidah tafaqqah fa innal fiqh afdalu qaidi ilal birri wa taqwa wa a'dalu qasidi ngajio fikih krono unggulkan nuduhake maring bagus lan wedi Allah lewih jejege huwal ilmul hadi ila sananil huda huwal hisnu yunji min jami'i syada'idi
ilmu fikih kang nuduhake dalan pituduh iyo benteng kang lamet ke sekabe pekewu. Fa inna faqihan wahidan mutawari'an asyaddu ala syaitani min alfi abidi. Wong alim fikih siji tur kang ngedohi haram lewih apa timbang ngabit sewu munggu syaiton. Fasadun kabirun alimun mutahatiku wa akbaru minhu jahilun mutanasiku. Gedene kerusaan wa alim ra nglakoni lewih gede timbang iku wong bodho nglakoni. Huma fitnatun fil alamina azimatun liman bihi ma fi dinihi ya tamasaku. Karone iku agung-agunge fitnah dunyo tumrape wong kang tetanggenan perkoro agomo. Tamannaita antum si faqihan munawiro bihoiri anain wal jununu fununu. Siro kepengin dadi alim fikih kang wicoro tanpa kangelan edan iku werno werno. Walaisa tisabul maliduna masyakotin tahammaluha fal ilmu kaifa yakunu. Ono tonggole arto ora kanti kangelan dene ilmu koyo opo hasil ra kangelan. Idza tamma aqlul mar'i qalla kalamuhu wa ayqin bihumqil mar'i in kana muksiro. Naliko sempurna akale kidiku neme lan nyata no kumprunge wong yen akeh kuneme. Ya mutul fata min asrati min lisanihi walaysa ya mutul mar'u min asrati rijli. Matine wong enom sebab kepleset lesane ora kok matine sebab kepleset sikile.
fa'athratuhu min fihi tarmi bi ra'sihi wa'athratuhu bir rijli tabra 'alal mahli. Krono mlesete lisan kak kembalang endas, dene mlesete sikil suwe-suwe biso waras. Akhul ilmi hayyun khalidun ba'da mautihi وَأَوْصَالُهُ تَحْتَ تُرَابِ رَمِيمُ وَنْ دُوَى عِلْمُ أُرِيبْ لَنْغَنْ سَعْوِسَ مَاتِي Dene aton atone bosok neng isore bumi wa dzul jahli mayyitun wa huwa yamshi 'ala thara yudhannu minal ahya'i wa huwa 'adimu wong bodho mati hale mlaku ning dhuwur bumi Denyono wong kang urip nanging podo wong mati Likullin ila sya'wil ula harakatu Walakin azizun fir rijali thabatu Kabeh wong maring derajat luhur obae ati Tapi nekidik poro rojul iku netepi Idza kunta fi qaumin fasahib khiyarahum ولا تصحب الأرض فتردى مع الردي نليك أنصير إكوار وران كوم مكونان كان أنصير إن بكوس كوم Lan siro ojo sok ngancani ing wong kang asor Mongko sebab den asor ake siro sarto kang asor Uqaddimu ustadhi ala nafsi walidi Wa inna lani min walidil fadlu wa syaraf Disike ingsun ing guru ngeri ake ing bapak Senejan oleh ingsun kamulyan songko bapak فَذَاكَ مُرَبِّ الرُّوحِ وَالرُّوحُ جَوْهَرُ وَهَذَا مُرَبِّ الْجِسْمِ وَالْجِسْمُ كَالصَّدَفِ Dene guru iku kang ngidik-ngidik ing nyawa Dene nyawa iku den serupake kaya suco Dene wong tuwa iku
kang ngiti ngiti ing rogo. Dene rogo iku den serupake wadah suco. Ra'aitu ahaqqal haqqi haqqal mu'allimi wa aujabahu hifdhan 'ala kulli muslimi. Aku wis nekotke ing lewi hak-hake bener, yo iku hake wong kang nuduhke barang bener, lan lewih tak tekotke lewih wajib den reksa. Mungguwe kabeh wong Islam kang kepengin piso. Laqad haqqo ayyuhda ilaihi karamatan lita'limi harfin wahidin alfu dirhami. Guru wis mesti dihadiahi 1000 dirham, mulia ke krono mulang huruf siji tur faham. Arolaka antas tahiya antu izaha, falasta tanalul izza hatta tudhillaha. Ningali ingsun maring siro kepengin mulyo, mongko dak hasil mulyo siro yen turung ino. Idza sa'a fi'lul mar'i sa'a dhununuhu wa saddaqa ma ya'taduhu min tawahumi. Naliko olo lakune wong olo nyanane, lan bener nyanane wong bener pengadatane. Faman nasu illa wahidun min thalathatin, syarifun wa masrufun wa mislun muqawimu. Ora ono manungso iku wujud perkoro, kejobo sifat siji saking telung perkoro. Sewiji sifat mulyo kapindone mulyo ne, kaping telu iyo madani konco kancane. Fa ammal ladhi fauqi fa a'rifu qadrahu wa atba'u fihi alhaq wal haqqu lazimu. Dene wong sak nduwurku aku weruh derajate, lan aku manut hake mergo hak barang mesti.
فَأَمَّا الَّذِي مِثْلِي فَإِنْ زَلَّ أَوْهَى فَتَفَضَّلْتُ إِنَّ الْفَضْلَ بِالْفَخْرِ حَكِيمُ. Dene wong sapadaku lamon wong iku kliru, podo uga iku wong keluputan marang aku. Mongko ku aweh kanugrahan marang kang salah, krono nugrahan iku ngungkuli sifat bunga. Fa ammal ladhi duni fa ahlamu daiba, asunu bihi irdi wa illa malaimu. Dene wong sak ngisorku aku sabar biyoso, ngarekso kewirangan nejan aku den wodo. Da'il mar ala tujzi ala su'i fi'lihi, sayakfihi ma fihi wa ma huwa fa'ilu. Ninggalo siro ing wong siji olo lakune, tegese ojo males olo kang dilakone, krono bakale den cukupi kelakuane, lan sekabeh barang-barang kang dilakone. Alaisat minal khusroni anna layaliya, tamurru bila naf'in wa tuhsabu min umri. Ono to kabeh dudu golongane wong tuno, liwate kanti nganggur diitung umur kita. Ta'allam falaisal mar'u yuladu aliman, walaisa akhu ilmin kaman huwa jahilu. Ngaji yong ilmu siro kronora no wong siji, ikuten anak ake kanti uis mangerti. Dene wong duwe ilmu mulyane lan agunge, rak podo wong kang podo inane lan asore. Tahorrob anil autani fi talabil ula, wasafir fa fil asfari khomsu fa waida. Lungao songko deso perlungu dika mulyan, krono limang faidah ten temu ing pelungan.
tafarrujuham min waqti sabin ma'isyatin wa ilmun wa adabun wa suhbatu majidi siji ilange susah loro rizkine tambah kaping telu merkoleh ngilmu nyebab ke bunga kaping pate piso mbagusi ing toto kromo kaping limo merkoleh konco kang mulio mulio wa inqila fil asfari dhullun wa hurbatun wa qad'u fayafin wartika busada'ida nejan ono lelungan ngroso ino ngumboro lanjungkung ororo lan nglakoni sengsoro famautul fata khairun lahu min hayatihi bidari hawanin baina wasin wa hasidi uripe wong enom lewih api matine ing deso kumpul wong aduatu lan drengki